Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Ar-Rahmanir Rahim. Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah sedaya ingkang kula mulyakaken, monggo kita nerusaken kajianipun sakmenika 94. Oke. Oke, 94 tambah 4 pas. Nah, niki sakmantunipun raditu billahi robba. Nah, sak menika wabil Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Waman lan sapa wonge radhiya ridho sapa wong ridho bil islami kelawan Islam apane dinan dadi agama adzama mongko ngegungake sapa wong hurmatihi ing pira-pira mulyane Islam wa syairahu lan pira-pira tetengere agama Islam. Titik dhisik. Sakmantunipun kita ikrar nyatakake raditu billahi robba, kula ridho Allah dadi pangeran. Lah sakmenika nerusaken sapa wonge sing ridho kelawan agama Islam, mongko wong niku ngegungake dhateng pinten-pinten kamulyaane Islam wa syairahu lan tetengere agama Islam. Dadi wong iku lek ridho cecekelan kelawan agama Islam, kudu niki ana ciri-cirine. Nomor 1 ngegungno agama Islam, ngegungno dhateng perkawis sing dadekno agama Islam niku jaya utawa ya dadi agung. Lah terus kira-kira apa sing dadekno agama Islam iku ketok dadi gedhe? Ya merga kula kalih jenengan iki cecekelan karo agama Islam niku. Nomor kaliye terus ana tenger-tengerane wong Islam niku ngegungno agama, mulyane agama Islam niku nglakoni perintah. Allah iku perintah dhateng kula kalih jenengan supados nglampahi salat. Lah iki termasuk ngegungno perintahe agama. Mergo sing ora agama Islam iku mboten salat. Sing gadahi salat iku nggih namung wong Islam. Mulane sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, sapa wonge sing nglakoni salat termasuk tiyang niku wau ngedekno tiyang agama.
Lho. Dadi wong Islam iku lek nglakoni salat wong iku berarti ngedekno cagake agama. Lah wong sing ora salat wong iku padha karo ngrobono cagake agama. Lho, kaya ngono. Dadi wong ku lek ridho kelawan Islam wis dadi agamane, mergo sing duwe salat niku namung wong Islam, mestine wong ki ngegungno nang pinten-pinten kamulyaane agama Islam. Nah, mulane wong sing nglakoni temenanan dadi wong mulya temenanan. Dadi wong mulya. Terus tenger-tengerane niku wonten nggih, dadi wong Islam iku ana tengerane. Lek kapane Jumat iku tengerane iku wong ngene iku nang masjid. Jumatan iki kanggone wong lanang. Dadi ana tengerane. Lah wong sak liyane Islam ya mboten. Mulane malih wong iku mang lek wis ana tengerane gampang aja rono saiki Jumatan kok wonge. Ngono. Mergo wis ngerti ciri-cirine wis ana tengerane. Ana ndek wulan poso. Wong ngene iku poso. Lek wong iku mang pancen cecekelan agama Islam iku wau. Lah sakniki wong sing nyekel agama Islam lek ana ndek wulan poso, ya jelas poso. Wes ora kate takon sampean siam napa mboten. Ya siam sih. Tapi ngoten niku kula nggih sering ditangleti niku lek kapane bedaya ten grane tiyang. Mas, poso napa mboten? Nggih, poso. Oh, tak kira mek mboten. Kula damelaken medang mek mboten. Ngono. Jerone ati kula, ya Allah wong iki biasa ora poso bae. Kok lere takon dhisik ngono. Oh wis nyoto-nyoto lek niki wulan poso. Ha iku jenenge wong cecekelan agama Islam niku kaya ngoten. Dadi jaga kamulyaane agama Islam nglakoni sak tenger-tengerane pisan. Dadi agama Islam iku ketok maju, ketok dadi agama sing agung. Lek sing ridho karo agama Islam niku nglampahi. Dadi wayahe 5 waktu iku salat. Iki wis padha karo ngedekno wisan. Ngedekno cagake agama, Dadi agama iku ketok kokoh, ketok agung mergo cagake niki ngadeg kabeh. Lah wong sing ora salat iku padha karo ngrobono keagungane agama Islam. Delane asline dadi rusake agama Islam iku asline niku ya mboten dirusak karo agama liya. Mboten. Ya dirusak karo wong sing duwe agama dhewe. Dadi wong Islam ora salat. Jarine lek padha karo ngrobono tiyang agama. Lah ngene iki lek pane misale dibiji ngono. Sing salat karo gak salat sak desa kok akeh sing gak salat, berarti akeh sing ngrubono timbang sing ngedekno. Terus lek ulan poso barangku pamane sak desa iku sing poso karo sing gak poso niku kok akeh sing gak poso. Ya berarti niki gak gawe tenger-tengerane wong Islam malah ora kena ditengeri. Jange kok niki agamamu apa sih? Ya Islam. Oh, gak ono tengerane aku ya ora. Wah, ngono. Mergo gak ono tengerane. Wadale kitab iku lek bahas iku kaya ngono. Dadi dikeki tengeran. Dadi wong Islam iku tengerane iku ketok malah. Walam yazal lan ora leren-leren sapa wong iku mujtahidan nemen-nemeni. Terus menerus gak leren-leren. Fima ing dalem barang yu akidu kang ngukuhake apa ma hu ing wong wayazidu lan nambahi apa ma hu ing wong nambahi rusukhon ing tumancepe wastiqomatan lan istiqomai minal ulumi saking pira-pira ilmu wal amali lan pira-pira amal. Dadi nomor kali iku nemen-nemeni terus menerus gak leren-leren
oleh nemen-nemeni ing dalem perkara sing dadekno kuat, sing dadekno tambah, sing dadekno tumancep lan keistiqomane yaiku saking pira-pira ilmu lan pira-pira amal. Dadi saweneng wis urusan golek tambahan ilmu, nglakoni ngamalno ilmu niku suweneng. Iki ciri-cirine wong ridho kelawan nggawa agama Islam. Mergo urusan apa niku nek gak ana ilmune ya mboten saged maju. Kepingin ngrame-ngramekno musala kudu ana ilmune. Kepingin ngrame-ngramekno masjid kudu ana ilmune. Ngono. Gak ana ilmune mboten saged. Mulane ndek mriki malih berusaha terus menerus nemen-nemeni ing dalem perkara sing iso ndadekno kuat. Nemen-nemeni perkara sing iso ndadekno tambah tumancepe. Nemen-nemeni perkara sing iso ndadekno istiqomah ing dalem pira-pira ilmu lan amal iki. Dadi muga-muga kita niki dipun paringi hidayah kalian Allah saged istiqomah anggenipun thalabul ilmi terus nek duwe ilmu iki engko diparingi pitulung kalian Gusti Allah saged nglampahi. Ha iki niki gampang pun ngrame-ngramekno agama niku saged merga ana ilmune niku wae. Lek mboten wonten ilmune mboten saged. Wa yakunu lan ana sapa wong bihi kelawan Islam iku muktabiton pengin wa min salbi lan saking kededele Islam iku khaifan wadi. Dadi nomor 3 wong iku lek wis ridho Islam dadi agamane, wong iku mang kepingin wedi saking kededele Islam yaiku wedi lek sampe mati niki lho mboten beto agama Islam. Mergo keterangan sing dhisik-dhisik niku sampun dipun aturaken wala tamutuna illa wa antum muslimun. Temen lho ya. Awakmu nek wis janji dadi wong Islam, hati-hati aja sampai mati niki ora nggawa agama Islam. Lah niki terusane nggih kaya ngono. Dadi wong iki mang kepingin wedi lek sampai awake iki mati ku Islam niku kedadel. Mulane malih wonten donga niku tetepe iman, tetepe Islam. Kaya ngono niku mergo ana wong Islam iku mergo gak cecekelan karo perintah, gak cecekelan karo agama, iki mang perintah agama, akhire mati niku mboten beto Islam. Naudzubillah. Dadi kaya ngoten. Lah niki lek mboten digandoli kait mulai sakniki ngeten niki nggih, lakon saged ucul menanan. Islam niku gandengane iman. Dadi lek mboten kulino iki engko ya malah mate kok ya mate lah. Wis ora kate ngono-ngonoan ngono lho ya pelayan. Mergo niki enak kalih mboten niku setel-setelane nggih wonten ndek mriki niki. Mulane kita iku wedi temenanan. Wedi mati gak nggawa Islam niki engko ale hati-hati malah dadi wong sing hati-hati. Dadi wong iku iso nggawa agama Islam iku lek wis dilampahi perintah-perintah niki wau dipun lampahi sak bendinane. Kulino nglakoni perintah salat 5 waktu. Mangke kulino malih lek ana ndek wulan Ramadan iki poso. Kulino zikir, kulino mati niku wis apa jare kulinane niku. Dadi annasu yamutuna ala ma'asu. Dadi wis mati niku kulinane, kebiasaane. Lek kulinane niku api, kulinane niku wau zikir api ngono. Lah kene niku kulinane ya wis ngono. Nalikane roh niki dipun pundhut kalian Gusti Allah iku malah wis krasa dhisik. Krenyes-krenyese awak niku lho kok krasa. Tiyang niku lek kesetrum lek nggih krasa. Ngono. Lah tiakane mati niku kaya ngoten niku. Dudut parang roh dibatek ora dudut piye. Ya krasa dudut. Ya Allah, aku dadi budal iki. Iki baru lek wong ahli swarga ya diketokno swarga sih.
Wong ahli neraka ya diketokno neraka. Sehingga di waktu drudut-drudut niku wau, ya Allah apike rek, ya Allah lah ngono ya Allah peleng ngono. Dadi apike iku tepak ya Allah apike rek. Mergo kulinane niku lesan iki sampun dzikir. Ya Allah apik ya. La ilaha illallah plak ngoten wis. Boten wis. Dadi tepak sae. Kulino gak tahu nyebut ya wong ora kulino sujud, ora kulino rukun. Jagongan iki kali wong sila niku mboten saged. Lah kula niku sering ncampur. Dadi nunggu niku ngeten. Dadi lho kejagongan kali wong kenduran niku nggih ngeten iki. Dadi sila kaya wong biasa kulino talilan, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mboten saged ora kulino. Lho gedhuwi lho ngono pun oyeng bokong iki mboten kuat. Lah ngene betah. Wis biasa. Pun mereka pun biasa niku ngene. Lagi tunggale lesan barang iki lak kulino niku istighfar. Kulino zikir, ro bledek, labdek astagfirullahaladzim. Kaget aku rek ngono. Ora kulino labdek. Dobel kaget aku. Ya ngono iku, mergo wis kadung kulinane niku kaya ngoten niku. Ya kepleset niku. Tunggale kepleset niku. Wong lek mboten kulino sampe lek titen-titenane gampang. Kepleset. Ya wong sampe kok iso ya men kepleset. Kadhe ora jaran lho. Sing disebut iku jaran. Ya beger terus ngono. Mergo kulinane iku pancene wis kaya ngoten niku lho. Lampu mati ngene iku wis kena digawe ngetes kulinane lesan niku. Biasa wong wedok-wedok kok lanang-lanang lek kula pulang ning mati. Pet lho mati. Seje karo wong sing kulino dhewe. Dep ya Allah lampu mati rek ngono. Dadi lho ngono. Engko lek lampu urip wong kulino dzikir alhamdulillah urip. Wong gak kulino dzikir dep lah ngono ya mesti. Ngono iku tapate kaya sing guyu-guyu wis tau ngono. Asli. Langganan. Ate lampu mati lho. Lho mati ya Allah mati rek. Engko lek mati lah urip lah ngono. Kaya ngoten niku lah. Lah agama Islam iki dicekel mulai syahadat iku kula kali jenengan iku saben-saben badhe salat tak biasae ilahi tamsudi walidul kamatubi asyhadu alla ilaha illallah ya kulino dadi nyebut asmane Allah niku wau enteng niku hadis sing kula omongaken wong iku ora bakalan mati-mati lek durung weruh panggonane. Lek wong ahli nikmat ya diketokno panggonan sing nikmat, wong ahli azab ya diketokno panggonan azab. Sehingga malih mati niku keweden. Wong mati niku mergo wedi temenanan. Ya iku panggonane rek. Kaya ngoten. Lah iki mulane lek wis keweden mati sampai kededel gak nggawa agama Islam. Wah, iki perlu latihan dhisik. Sembarang iku lek ampun latihan pun tak penak-penak. Ana apa kok wis Allah kabeh. Dadi roh kate dipun krasa krenyes-krenyes iki wis malah siap-siap. Kuwatah ulama sing modele ngoten niku sampun kathah. Wali ahli lan maring ahli Islam iku muhtariman mulyakaken. Lah, dadi nang wong sing ahli Islam iku sapa sih? Wong ahli Islam ya wong sing ahli netepi perintah ngedohi larangan. Niki seneng mulyakno. Dadi karo padha-padha wong Islami, padha-padha seneng nglampahi perintah Gusti Allah niku apik. Ketemu niku salaman omong-omongane penak sing dibahas api-api. Walimanan maring wong kafaro kang ngufuri sapa wong oleh ngufuri bi kelawan Islam iku mukbidon bendu wa muadiyan lan mungsuhi. Nah, dadi ngono. Dadi lek ana wong sing ngrusak, gampangane ngono. Ngerusak ngufuri agama Islam iku sengit bendu. Dadi aku iki wong Islam. Kate ana wong gawe reseke agama Islam,
aku siap nyawaku sing dadi taruhane. Lek sampe ana wong sing pola-pola katene ngrusak agama Islam, wis nyawaku sing dadi taruhan. Lah iki jenenge ingkar. Dadi ngufuri napa niku jenenge ngufuri gedeng. Ora seneng karo wong-wong sing ngufuri karo agama Islam utawa nang wong-wong sing nantang agama Islam. Niku jenenge ridho kelawan Islam. Lah jarene awakmu iki wong sing ridho cecekelan karo agama Islam. Tibane ana wong ngrusak agama Islam, ngrusak masjid, ngrusak langgar malah kok selangi linggis niku ora tepat. Dadi lek umum iku seneng cecekelan karo agama Islam, langgar iki tempat ibadah wong Islam. Kok kate ana sing kate ngrusak, aku siap maju dhisik. Iki jenenge ridho belani agama Islam. Lah wong lek sampe ora cecekelan agama Islam utawa maneh nyupreh sak liyane agama Islam, masalah. Rugi. Ayate niku lho. Wa may yabtagha ya napa niku. Wa may yabtagha ghairal islami dina. Sapane wong sing nyupreh cecekelan agama sak liyane Islam. Fala yuqbala minhu wa wa fil akhirah minal khasirin. Jadi agama sak liyane agama Islam iku gak diterima karo Allah. Dadi sapa wonge sing cecekelan agama sak liyane Islam iki fala yuqbala minhu. Ditolak karo Allah. Lah wis ditolak wa wa fil akhirati minal khasirin. Rugi. Ana di akhirat iku wis rugine nemenanan. Mulane alhamdulillah wong Islam iku boten urusan kebetulan. Islam iku urusan hidayah saka Allah. Lah mulane kula kali jenengan dadi wong Islam iki wis agung-agunge kenikmatan. Islam iku agamane Gusti Allah, dadi agama Allah iku gak ada agama, jenenge Islam niku. Mulane sak liyane agama Islam Allah gak kersa nrimo niku. Lah wong iku lek sampe gak cecekelan karo agama Islam, nggih mboten saged dadi wong slamet wonten di akhirat iku, mboten saged. Mulane alhamdulillah Islam iku wong sing dipilih karo Gusti Allah. Berarti kula kalih jenengan iki wis dipilih karo Gusti Allah, wis dicithak karo Allah dadi wong Islam. Mergo lek gak dicithak, gak dipilih karo Allah dadi wong Islam, mboten Islam. Contone niku kathah. Bapake Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku anake wong tukang gawe reca, tukang gawe patung. Lho tapi dikai hidayah dipilih karo Allah, anake niki dadi wong Islam. Masih anake Nabi lek wis gak dipilih mati gawa Islam ya gak mati gawa Islam. Kaya anake Nabi Nuh. Dadi ternyata Islam itu bener-bener wong sing dipilih, dicithak kali Allah dadi wong Islam. Alhamdulillah. Lah niku termasuk wong sing ridho kelawan Islam. Terusanipun marine ridho kelawan Islam, sakniki ridho bi Muhammadin nabiyya. Wa man lan sapa wonge radhiya ridho sapa wong bi Muhammadin kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apane nabi yang dadi nabi kana mongkono sapa wong bi kelawan Kanjeng Nabi ana iku muqtadiyan wong kang anut. Wa bi hadi lan kelawan dalane Kanjeng Nabi iku muhtadian awe pitutuh ati dhisik. Ati wong ku nek wis ridho raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Lek wis ridho dhateng Kanjeng Nabi Muhammad iku dadi nabi. Mongko wong iku mang kudu manut kalih Kanjeng Nabi. Berarti ka nabi muqtadiyan.
wong iki mang manut karo sing dilampahi Nabi. Kanjeng Nabi niku nggih salat, nggih poso, nggih zakat. Lah kok ana wong iki jarene iman nang Kanjeng Nabi, ridho nang Kanjeng Nabi Muhammad, tapi kok enggak gawe anut iki golek imam dhewe jenenge. Ah wis jare wis manut aku. Tak golek Nabi Muhammad. Berarti lek ridho karo Kanjeng Nabi Muhammad dadi nabi, dadi kula kalih jenengan iki dadi umate kudu nderek kaya dene lampahipun Kanjeng Nabi. Nah, wong nabine salat awake gak salat. Salat iku ilmune isih rendah. Wong nek ilmune wis dhuwur gak kanthi salat. Lho aja denut ana wong ngono niku. Aja denut. Tapi Kanjeng Nabi niku cara menungso niku paling notok soal urusan keilmuan. Wis gak ono kekurangane niku. Ngoten niku Kanjeng Nabi nggih rukuk, nggih sujud, malah dramane sampai abu. Dari kok enggak. Ala nglakoni perintah iku kaya ngono iku. Dadi salate, rukuke, sujude niku sampai abu dramane. Lah beda ta karo wong kene. Lek wis abu kae tandang coba. Lah iku lho klirune iku. Kanjeng Nabi iku lek salat sampai abu. Wong kene lek wis abu kae tandang salat, tandang salat. Iki jenenge gak manut. Lah lek kula kalih jenengan kepingin diakoni karo Kanjeng Nabi, ya kudu anut lampahipun Gusti Kanjeng Nabi. Wa bihadhi lan kelawan dalane Kanjeng Nabi iku matian awe pituduh. Dadi wis oke gawe syariat sing dipun beto kali Kanjeng Nabi iku wis dadi dalane pituduh. Kanjeng Nabi niku adab asor. Kanjeng Nabi niku karo kanca apik, karo tangga apik. Berarti sampean wis nglampahi perkawis sing dipun lampahi kalian Gusti Kanjeng Nabi. Lah ngene iki cara ngaku dadi umat iku ora isin. Nah, Kanjeng Nabi yo ngakoni, Kanjeng Nabi kula niki umat panjenengan. Iya ta? Nggih, kula sing ngene iku pedal-tase urip kula niku nggih nglampahi napa sing dilampahi Nabi. Sing boten jenengan lampahi kula boten. Nyembah rumpun kula nggih boten ngono. Ya padha nyembah kula niku Allah. Wis padha setel. Ya seneng kaya anak ketemu wong tuwa anake manut. Bapake taat, anake taat. Pak aku kok seneng ya karo sampean. Masih bapak ya seneng nak duwe anak kaya sampean ini manut ngono. Nah, kaya ngoten niku. Wali syar'i lan maring syariate Kanjeng Nabi iku muttabi'an kang anut. Lho, dadi syariate Kanjeng Nabi niku dipun lampahi. Nglampahi syariate Kanjeng Nabi. Niki termasuk ciri-cirine wong sing seneng kalian Gusti Kanjeng Nabi. Dadi apa sing dilampahi Nabi niku wis dadi kesenengane Nabi. Jos niku. Dadi wong nek kate seneng karo nabine, wah niku jelase niku seneng sak akhlake, sak tingkah lampahipun. Wah Kanjeng Nabi tiyane alus, lemes, ora kasar. Ya mbok kiai sing saiki sing kuwasa kasar, arogan. Tapi apa gebul. Dadi pewedhuk partai La ilaha illallah kartu partai Muhammad Rasulullah. Iso bekeran ngono. Kan nggawa bendera biasa. Ada mek gawe kira mau wadungi wong. Waduh. Padahal cara bahasa Quran itu kok Nabi Muhammad itu perjuangane iku kasar kaya ngono. Mlayu kabeh wong, gak oleh bolo. Mulane ulama-ulama sing asli nderek syariate Kanjeng Nabi berjuang dakwah niku alus lembut tutur katanya santun nang hatiku menyejukkan. Tadi santun menyejukkan kaya TV 9 berarti yo akeh sing katun tapi lek dikewasar karo Kanjeng Nabi kira-kira mboten berhasil lho keplayu kabeh. Lah kita dadi wong tuwa kan kewasar nang anak kewasar nang bojo wis gak kira kerasan bojone nomane gak kira kerasan. Anake pisan turu pos kami gak turu omat anak. Bapak ibu koyo setan. No.
ibuku meneng-meneng gak lapo-lapo dipeting arek. Takoni kancane gak terus ibumu gak bales, yo bales wong ibu wani. Bapakmu diapano? Dicakot. Waduh, masyaallah. Jadi kok kasar ngono kira-kira ya mboten oleh bolo. Mergo ulama-ulama warasatul anbiya, warisane nabi sing asli nggih jan halus-halus. Mulai malih disenengi. Kali umat itu disenengi, dirindukan terus. Terus wabi sunati lan kelawan lampahe Nabi tadi sunah-sunah Kanjeng Nabi iku mutamasikan cecekelan. Dadi wah wis cekelan karo syariat Kanjeng Nabi, cecekelan karo sunah-sunahipun Gusti Kanjeng Nabi. Iki wong kang aran radhiya ridho kelawan Kanjeng Nabi Muhammad niku dados nabi. Wali haki lan maring haki Kanjeng Nabi iku muadhiman wong kang ngegungaken. Malih hak-hakipun Gusti kita niki pancen wajib kita ngelem-ngelem, pancen wajib kita iki ngegungaken. Mulane kita iku terus bersolawat niku terus. Lek ajene kula Kanjeng kalih jenengan iki ridho dhateng Kanjeng Nabi dadi nabi niku ngono. Mulane ora petal-petal saben kita niki salat mesti nyebut dhateng asmanipun Kanjeng. Ora kate nyebut niku ya kelakon ora diterima ibadah kita. Gak ono selawate niku. Mulane artine selawat itu mengandung energi-energi yang sangat bagus. Sampan kok sering maca selawat, lawas gelisah mungkin iki gaya nirune Kanjeng Nabi. Wong nek seneng kok mara ana daya tarik dadi wong apik. Mergo sing disenengi ku wong apik. Sateng karo Kanjeng Nabi kok sering maca selawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad utawa maca selawat liyane. Allahumma sholli ala Muhammad wa sholli alaihi wa sallim wa sholli ala Muhammad wa sholli alaihi wa sallim utawa maca maneh Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tarhalu bihi luqatu. Wis pokok macam-macam selawat. Sedaya selawat niku sampean niku maca mbuh selawat sing pundi, mbuh sing cendhek, mbuh sing dawa. Pokok maca selawat iki kok gak suwe-suwe sampean dadi wong apik. Mergo sing sampean angen-angen, sing sampean sebut-sebut niku wong apik. Berarti sampean seneng karo wong apik. Engko Allah nyintak sampean dadi wong apik. Wong iku lek seneng bal-balan mawon niku kula gak ada kanca. Sawenenge bal-balan niku masalah. Iku lek nandi-nandi mesti sing dituku niku kaos bal-balan ya. Engko celanane niku nggih suwal bal-balan. Wah lek seneng karo Roma Irama ya jenggote gak tau dipotong ya diingue ngono. Mergo niru sing diseneng jenenge aku kaya Roma rek ngono iso. Ati kaya ngono. Pokoke dilok sing disenengi. Lek sing disenengi ku tiyang apik iki kok mudah nular dadi wong apik. Kabeh sing disenengi ku wong elek, ya nular dadi wong elek. Ngoten. Dadi nggawa gaya tarik. Terus hak-hak kita dados umat ini terus ngegungaken. Wa minas sholati lan saking maca selawat wa salami lan salam alaihi ngatasi Gusti Kanjeng Nabi iku muksira ngakeaken. Nah, dadine maca selawat salam saben dina niku wis tanpa batas. Sak enggak-enggae kula kalih panjenengan pokok angger salat ya mesti maca selawat. Iku di luar salat nek saged ana selawat iku jenenge sing sering kula mireng sajaratun nubut. Maknane iku pohon beruang. Dadi lek maca niku seakan-akan kita iki nandur pohon duwe pohon beruang itu pohon yang berduit di depan rumah. Wacanane niku namung ngoten to. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah niku lho.
Ati Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Iku sholawat sajaratun nubut. Nah, pohon peluang. Dadi lek maca niku oleh karo lungguh, oleh karo ngadeg, oleh karo delok TV, oleh kang ambek momong anak, momong putu niku oleh. Jumlahe 400 badhe isak pokok saderenge subuh kudu mari. Nah, niku ijazahe selawat iku kaya ngono. Nek selawat sajaratun nubut iku. Nah, jarene sing kekeki insyaallah kok tandur ora suwe-suwe. Pokok wis istiqomah sakmono engko ulan berikutnya iku rezekiku tenang ae. Ngalir terus ae ngoten. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah niki hak-hakipun Gusti Kanjeng Nabi. Kewajiban kita dadi umate kompon ngakeh-ngakehno oleh maca selawat niku wau. Nah, niku pentinge selawat niku kaya ngoten. Wong sing maca selawate akeh besok iki hadis. Ana nduk akhirat iku bojone paling akeh. Ati wong lek sapa wonge sing maca selawat akeh besok dikeki bojo akeh ngono. Pak, ngompuli. Berarti wis di luar kebiasaan pun, di luar kebiasaane wong ahli swarga. Wong akeh men iki hadis kula lali hadise. Kapan-kapan tak apal. Dadine besok iku paling akeh bojone wonten di swarga iku wong sing paling akeh olehe maca selawat niku wae. Waduh. Dadi Pak, akeh ngono. Bingung no wong mboten bingung blas-blas. Mepe nak tambah. Adi maca selawat iku ciri-cirine wong sing seneng kalian Gusti kita Kanjeng Nabi niku. Iku asli wong lido Nabi iku wis dadi nabi niku. Dadi ya diwaca selawat niku. Kuat kemanfaatane di sepuro dosane 10, diangkat derajate 10. Oh, lha iku lek maca pisan, lek maca bolak-balik. Dadi acene langit bumi saisine niku sampun dipasrahaken kalih Gusti Kanjeng Nabi. Dadi lek kita iku kepengin isine donya ya kudu liwat Kanjeng Nabi. Mboten liwat Kanjeng Nabi ya kangelan. Dadi langit bumi saisine niku isine donya niku wis dipasrahno karo Kanjeng Nabi. Mula kalau hadis iku kok gak saking krana awakmu Muhammad, aku ora bakalan gawe langit bumi saisine. Ya mergo saking aku gawe sira Muhammad, dadi aku gawe langit bumi saisine no. Dadi paling kula kalih jenengan ngersakaken kepengin isine donya niku malih dikongkon liwat Kanjeng Nabi. Antababullah. Panjenengan iku Gusti Kanjeng Nabi pintu usul menuju dateng Allah. Dadi malih lek kepengin apa-apa iki lho kengen ngene maca selawat. Insyaallah niku gampang terkabul. Wong akeh selawate niku. Mergo wis dipasrahno dhateng Kanjeng Nabi. Lah, wong maca selawat niku ambune niku niki baleni keterangan riyen. Ambune niku wangi. Wangine niku sampai menusuk hidung-hidung para malaikat yang ada di langit. Kita ibadah sembahyang niku wangi. Sedekah wangi. Mare nyantuni anak yatim, nyantuni janda-janda, nyantuni wong miskin, niku sedaya wangi. Tapi wangi ini gak sampai munggah nang langit, beda kali selawat. Dadi cara minyak wangi niku bombokane minyak wangi. Dadi ana wong maca selawat, malaikat iki langsung ambune penduduk bumi sapa rek maca selawat. Kok wangi ini. Langsung mudhun arek iki pino apa ya ngono. Dadi begitu ndonga dirungokno. Mulane tak dongakno lek katik maca selawat hasil tujuane. Ya Allahumma amin. Ngoten. Wis bareng-bareng kula niku nggih ngono. Ya sami maca selawat ambek rokokan brus ana ning latan iku kali selawatan terus. Mboten mek ngeten rokok oleh watu. Dadi ambek maca selawat, ya mbok selawat nari ya
ya mbu selawat sajaran itu pokok maca selawat. Penak maca Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Cara abot akeh rene sing cendhek Bapak ya Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Niku pun sae pun. Nah niki pancene niku hak-hakipun Kanjeng Nabi. Kok lamun ana umat sing gak maca selawat, berarti wong iki mang ora napa niku jenenge. Ora nekani hak-hakipun, ora nekani kewajiban. Ora nekani kewajiban, wajib lho kita iki. Ora nekani kewajiban, lek sampe mboten maca selawat niku wae. Nah, niki yo dadi tebusane dosa-dosane wong tuane sampean. Dadi wong tua kita niki kok kita iki gelem maca selawat, wong tua kita niku dosa-dosa niku disepuro kabeh kalian Gusti Allah. Kuwat sanget fadilah selawat iku. Dadi kita niki namung maca selawat mawon niku dosa kita ya disepuro, terus kita diangkat derajate, terus dosane wong tuwa niki nggih disepuro. Ngono ku ana tugase dhewe. Malaikat sing dikengken nyampekno wonten niku wonten dhewe. Nah, dadi mulane penting sangat iki lek selawat iki. Kapan-kapan kula bahas selawat maneh, insyaallah sik ana keterangan liyane. Lah, wali ahli baiti lan marang ahli baiti Kanjeng Nabi. Dadi ambek ahli baiti Kanjeng Nabi niki. Wa ashabi lan sahabat-sahabate Kanjeng Nabi iku muhibban kang demen. Walaim lan ing atase sahabat iku mutaraddiyan maca radhiyallahu anhum. Dadi seneng karo keluargane Kanjeng Nabi, nggih seneng dateng sahabatipun Kanjeng Nabi. Mergo sahabatipun Kanjeng Nabi iki ya termasuk wong sing demen kalian Kanjeng Nabi. Mulane ana asmane para sahabat sing dipun sebut kita kedamuni radhiyallahu anhu. Wa mutarakhiman lan maca rahimahumullah wala umati lan ing atase umat Kanjeng Nabi Muhammad iku musfiqon welas. Lho, dadi kita niki ya kudu welas karo umat Kanjeng Nabi. Dadi kaya sampean gak ada kancane sampean iki termasuk umat Kanjeng Nabi. Sampean gak ada anak, gedheno anak. Iki koyoke gedheno anak. Tibake ya gedheno umat Kanjeng Nabi. Sampean seneng karo putu, tibane sing sampean senengi niki ya putune Kanjeng. Berarti sampean gawe senenge Nabi, pira ganjarane wong gawe senenge Nabi. Mulane kita dikongkon rukun iki mergo umate Kanjeng Nabi. Jenengan umate Kanjeng Nabi, kula umate Kanjeng Nabi, sedaya niku umate Kanjeng Nabi. Kok sampean rukun niki sing ganda umat iku seneng alhamdulillah delok putu-putuku, delok umatku padha rukun, padha welas. Niku sing seneng dhisik niku Kanjeng Nabi. Oh nggih, dadi sing seneng dhisik niku Kanjeng Nabi. Lah lek sampean niku ambek anak, ambek putu niku kuwereng, sing gelo dhisik niku nggih Kanjeng Nabi. Mboten anak-anak kok kuwereng, ana bapak kok kuwereng karo anake. Mesti kok lek sing gelo lek bae. Bapak seneng anak, mbah seneng putu. Kok coba bapak niku utawa ibuke kereng nang putu. Sing murid-murid dhisik niku biasae bae. Anak kok diploro kaya ngono, ora entos kok niki. Oh, bocah kok pintu. Mak, ancene njowableke kaya ngono, wah sing dapet kok biyen. Ngono. Mergo bae mangkel. Lah kula jenengan iki nggih ngono. Kok iso karo anak seneng, karo putu seneng, karo anu seneng, karo tangga bareng. Wah, iki sing seneng dhisik Kanjeng Nabi. Kuwi ganjarane yo gak rupa-rupa pun. Lek urusan ganjaran, mulane welas dateng wong, welas dateng anak, dateng putu tibake welas nang umate Kanjeng. Aja diploro iku ngono umate Kanjeng Nabi. Kuwi ganjarane agung sanget.
Mulane disebutno di Quran iku wong rumat amal iku agung. Indallahi ajrun alim. Ngono. Agung ana kersane Gusti Allah mergo umate niku. Umate Kanjeng Nabi. Walau lan maring umat iku nasihan kang mituturi. Dadi lek ana ora tepake barang ya dikandani ngono ae. Mulane kita iki kaya-kaya gedhekno anak, kaya-kaya gedhekno putu, tibake ya ngrumat umate Gusti Kanjeng Nabi. Muga-muga kita besok iki pikantuk syafaat wonten dinten yaumil kiamah, syafaat saking Gusti kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki segede ingkang kula aturaken iki sadosa tandhaing ingkang manfaat barokah. Mugi anak turun kita niki dipun dadosaken kaliyan Allah kanthi putra putri ingkang salih-salihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan wa fi ni'amahu wa ikafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tu'mina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqbilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha asal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ij'alna wa auladana wa ahlana min ahlil 'ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ansyari wa jannah. Allahumma ja'al hadhil bum'ata mubarakah ila yaumil qiyamah. Allahumma tawbil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin amalana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa 'an syarri abidna wa bi hawaijana fid dini wa dunya wal akhirah innaka 'ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.